Ball Berhulu. Thank you.
sasono jero mambak wonten ing papat pagelar aku amene kocak draning para kadang putra ingkang rasuk pusaka kaprajuritan kabeh bagus rupane terdas trapel trakit dina droya temploro kadya raden mas bagus permati perlu apa prajurit kandaranin prajurit Prabu Sewandono ono sak tengahing gunung kendeng kabeh kelini sak kawasa gunung kendeng iku sak saking kutha raja dhe prabanyo probaniro sak prabu jalan sreking Prabu Jaleng Srewijaya sami mreksa panjaluk ambeka ambeka tindake prajurit kang arep
prajurit Prabu Klono Sewanggon dengan orang sampai dengan dia Prabu Klono Sewanggon dikantuk suman yang ngayuh Dewi Soto Langit para bujalan serok isa wadyo balane soroping pandam sumulur madangi jero pasarean rengu rengu kalingan ngeranen sang deh manangkung sumungkem guling Bulawing wasono para tampa waraga rama bergawa lumaksana makita wing baris siap siap Panas tenang
mungkin silena karuan katone wus larang utan tenanan romo panomo Oh.
Nudige. Tuba tang berkatang si Tresno, berdekat kong dalam diri kang sabu darwatan. Pasukatan masalah terhadap petari gudang epak dalam Prabu jalan sergi. Kita singgat sahabat awis rupiah. Menikah kagak barakan prajurit makudo, prajurit petarangin, prajurit Prabu, kono sebat gunung. Kau setuju dengan kata putra muri-muri budaya Jawi ing wekdal siap niko ing awujud tari gudhug epak solah kedahipun Prabu Jalang Sregi nguri-nguri sejarah rikala semanten anggenipun Prabu Klono Sewandono akeh penguatan lampah arah-arahan saking Batarangin tumuju wonten keraton Kediri desa perlu badang para putri Kediri kang jejuluk kusuma nang ayu desa bolang ana sak tengahing gunung Kendhek kapigel dening sang panguwasa gunung Kendhek utusan saking Buta Raja Lubuya Prabu Jalang Menika prajurit Batarang itu pilih perang tanding Sekti Manggagoro kalian Prabu Jalang Sregi menika perang Bondowolopati perang Bondowolopati Prabanyo Bengkot Prawadyo Bolo Kalian